Ayo Mbak Elisa. Urung sapu tangan rasa diglimingi pira barang. Aja gugupan to. Iya. Sapu tangan kok njur di. Omong lagi njaluk kok ya nek tak kei nek ora. Iya. Iya. Yo. Halo Sugeng Dalu semuanya, masih bersama saya Elisa Orchard Alaso, dan terkeren terbekeng yang ada di dunia ini. Jangan lupa tetap di subscribe loncengnya di Nunul ya, tetap di subscribe channel Dalang Seno, jangan lupa. Kuwi basa apa di Nunul kuwi? Di Nunul. Bahasa Jawa di Nunul. Ayo basa ditekan nek basa Indonesia. Halo sekarang kan ora ditekan. Tekan lonceng ngono kok di Nunul. Itu enggak ilmiah. HP itu enggak empuk Om. HP itu tuh atos. Jadi enggak ada kalau ditekan apa yang ditekan. Enggak ada, enggak bisa dia ditekan. Di apa namanya itu? Pegang, sentuh. Nah, ora di Nunul. Touch. Iya. Yeah. HP kok di Nunul. HP ki nek di Nunul HP-ne ora bakal kaget. Iya. Seorang Dalang Seno yang udah mencapai 100.000 subscriber. Kowe isih sing ngene wae. Kowe sesuk bengi ra samangkat dodol obat ning Parangkusumo wae. Kok malah kowe bakul obat ora? Kan tak promosikan gitu loh. Sebentar lagi dapat silver play button, tak promosikan biar semakin keren ini di Delingo. Endi? Mendi? Tumuwuh tekik ngono lho, ben saya tekik. Ben semakin biar semua sedunia kenal dusun tekik Tumuwuh Delingo Bantul, Projo Taman Sari. Wah, kowe ngerti apa-apa? Bantul ki apa? Projo Taman Sari. Yogyakarta. Berhati nyaman. Sleman. Sempodo. Gitu. Nek luar kota, Klaten. Klaten bersinar. Korea. Ngopo tekan Korea ning Jawa iki ne. Korea ono. Apa? Kowe sing kurang cerdas. Apa? Korea berawan. Kok berawan? Amerika hujan. Kowe kok Google e. Wis takon karo Mbah Google mau. Ayo ora kok kuwi jan ono ramalan cuaca ki ngono kuwi, Korea berawan. Oh iya, Jepang berawan. Ning Dalingo ning kene cerah ya Pak, cerah. Luar biasa. Ini mengawali Rasulan. Rasulan iki mau kok kocone matane ora dienggo meneh. Kocone matane sapa? Kocone matane mau lho, kocone matane. Kocone matane matamu kuwi. Koncone motone. Iki sing lele maringi wong njaluk lagu mau. Oh iya, kuwi jenenge apa nek basa Jawane? Kacamata. Kocone dudus iya apa jenenge nganggo Surya. Tesmak. Oh, dudu Surya Kanta. Weh! Dalang Seno terkeren terbekeng seantero negara ini. Kuwi lho. Gak marahi kowe pekok malah. Dalang malah kaya rap ora. Tesmak nek Tesmak kedep, tesmak akunya. Kuwi berarti kedep. Lho kok kacamatane kedep? Matane sing kedep. Oh, matane sing kedep. Kedep tesmak kacamatane mosok iso ngene-ngene ya ora. Iya. Aneh. Iya, wah iki kalang sinden saka blasteran ki dadi nek omong angel. Ki pancen bapakne Jawa, mbokne gembel ya. Ora apa-apa, aku dipadake wedhus ra apa-apa. Wah, ngerti dek, dipadake wedhus. Ora jengkel aku ra apa-apa, sing penting sesuk-esuk bayaran ra apa-apa. Beres. Muni wedhus lah, muni apa ulet apa bebas. Ulet ya ora kok ya. Iya, Mbak. Ya jarene aku kaya biting kaya ulet. Apa? Kaya biting kaya ulet. Ya meng kurang karena kan kamu masih jomblo. Iya. Besok kalau sudah bersuami pasti tubuhmu berbentuk sendiri. Ora dicak-cak nggo mayang kok cak-cak. Kuwi gatel po piye tanganmu ting? Kene iki omong mayang malah cek. Cah kok mesti kurang gawean lho. Iki sesuk-esuk paling ya ngusungi Depok barang lamping iki. Wah, wis. Ya ora kok ya. Sinden kok ngusungi Depok. Ya hiperaktif.
aktif iki pamergane. Ora iso meneng wong iki. Ora iso meneng kok ngopo meneh, kok bokonge dipindahke wo, pindah tengen. Kok suwi-suwi ndase dilebokke kok. Wah. Pusing karo sing dance iki. Ya ora, kuwi karo kancane kok ngendas-ndaske lho. Iya. Coedan ora. Ya Mbak Elisa. Yes, sowan Mbak Elisa or karo Salaso. Ayo memberi doa kepada anu dusun Desa Temuwo. Desa Temuwo itu. Basa Jawa lho. Temuwo itu artinya apa toh, Pak? Aku ora ngerti, aku takon Pak Lurah. Oh, bukan beda. Apa? Tukul. Temuwo ki tukul. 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 Tumbuh, grow up. Grow up. Ya. Tukul berkembang. Kaya iki seragame anyar iki padake. Berkembang kaya negara Indonesia berkembang. Wis gek omong. Ya engko sik tak mikir basa Jawa e. Inggih kula sowan wonten tekik Temuwo. Mugi-mugi sedaya sehat. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Terus lemah subur. Toyonipun kathah. Amin. Ta pedagang ya gulake murah, adole larang. Wah pinter. Amin. Sing engko pekerjaane lancar, sing durung ana kerja ya kerja. Nek isih durung entuk meneh takon Pak Seno wae. Mengko kon nabuh apa usung-usung gamelan. Iki kok tak polo lho wis. Iki nek piyai semene iki manut omonganmu. Terus ngelamar kerja ning nggon aku terus nek sing ngusung gamelan 40. Ben boyandas e. Pusing. Terus tenek tekor aku. Iya. Nggih, sampun. Nggih, matur suwun. Nembang apa? Nembang apa sing anyar sing disinau wingi? Oke, ora masalah dijajal. Apa lagu? Angenteni. Karya Pak Mantep Sudarsono. Hah? Karyane sapa? Ki Mantep Sudarsono. Sudarsono. Nek piyaine mresani mesti muring-muring. Mantep. Sidan bukae sithik, sapa ta jenenge sidan bukae? Gak iso nirake, Pak. Aku ki kaya anake kok kowe iki. Waduh, anak saka ngendi ndelok itu nganu akte kelahiranmu. Ya ora ngasah nggo akte kelahiran. Dia itu guru saya, senior saya, bapak guru. saya. Oh iya. Kayak sidan bukae kula kajari gecek biasa kene. Gecek ndase apa gecek ndase? Gecek ndase iki siramu didak. Waduh, eman. Kutake Mantep Sudarsono kok Mantep Sudarsono. Sudarsono. Kuwi ndase limbuke kok dikeplak terus kok ora bocor ndase. Iki suwe-suwe aku ora limbuan kok anarkis iki. Limbuke anarkis tenan lah. Ya karang ya ning sing mirokke Pak karaku wis kaya nganggep anake dhewe kok. Baik, tapi kayak debak. Ngomong apa, Pak? Kayak debak. Kayak debak. Kaya pilik. Nganggo bawa ya, Pak? Nganggo bawa, ngenteni, siap-siap iki. Nggih, niki Pangkur Rinoso, tapi coba dulu. Aku belum pernah. Pangkur Rinoso coba dulu, ya. Nek kira-kira pengendange wingi mulih ora rampung latihan men dikendangi wayu sik ora apa-apa. Ya, men sing latihan runtut tekan sore tekan bengi. Ya, ngono. Mun nek mbangane rusak malu aku. Ah iya. Ya. Rinasa sayang rasa engko wayu dikai 75 wis trima.
engko dunekke kabeh ya nak, engko Mbak Tatin men ngunekke sarung jagung slindro. Wah, wingi latihane dhek sarung jagung slindro terus ayu engko bajigur kahot. Hah? Bajidor apa bajigur? Bajigor apa, Pak? Bajigor kahot. Bajigor kahot. Cara Mbak Sunda kuwi lho. Oh, bajigor. Kok misoh to, Pak? Bajigor iki ora miso jeneng lagu kok. Oh, jeneng lagu. Bajigor apa? Bajidor. Oh, bajidor dudu bajigor. Sak karepmu kowe iki. Ngayel. Nek neng Sunda jenenge bajidor. Oh, bajidor. Nek neng Jawa jenenge Yogyakarta jenenge bajigur. Oh, bajigur. Kaya wedang ya. Kok ngerti wedang bajigur? Wes tahu aku. Wedang apa wis tahu? Wes. Doyan kowe. Doyan. Ya kok sik lagi disapokke. Kon mangan sampah. Wedang woh iki lho, Om. Nganggo jahe padake plastik barang. Nek doyan ra apa-apa. Kapan sumending sisihmu Ya ameh kleru iki mau. Iya. Ratri rinoso rino yen wis rino enggal ratri kang tulu mung sira tanolia tak tresnani lahir batin. Ya, tak enteni karya kepundenku Karang Pandan no. Yo, ki mantep, mangga. Tetepotan sasu mandi tegang jambi dewang bagus lenceng
suwun. Nggih, sampun pedalang. Wah. Lah aku ki jane ya seneng dimatur nuwuni nek ra tata katane iku ora kaya nggih matur suwun Panjenengan. Iya, sinden kok kaya kenek. Iya. Ya wis ora apa-apa karang ya ciri khase bahasane kaya ngono. Iya, Mbak Tatin genti. Ya. Cobane tak jajale menggunakan strategi yang lain upamane. Nah, lek saka segi pawakan Mbak Tatin iki lak lemu. Ya. Terus jajal tak dapuke dheke dadi limbuk. Ngono. Lah kaya kowe to awake, kaya dream to, Nduk. Iya. Terus Mbak Elisa gandeng cilik dhuwur, tak dapuke dadi cangik, ya ta. Aku mengko tak mung ngomentari alon-alon wae, men piyai loro kuwi sing dapuk. Lek omongan piyai loro kuwi wis kulino, Nduk, omongane kudu le nyeluk ya, Nduk, limbuk. Apa mak kudu ngono kuwi lho. Ayo, irung tau, rong tau iki kudu dicake, dicoba ning kene. Lek dadi apik ya iso viral, ewadene yen ora ya kuwirangan iki nggo. Ora bakal cerdas kabeh kok. Jam pentase wis sangat luar biasa. Lek bab omongan gampang, ning sing kudu digatekke karo Mbak Lisa karo Mbak Tatin, saurunge omongan kowe nek jogetane limbuk cangik klasik iki digatekke tenan. Iki tak peragake ngangge wayang kulit, engko genti sampean sing jogeti. Ayo, padha karo iki sekarane, kendangane padha karo iki. Ya. Piye? Men digatekke, yo ladrang Asmarandana, Mas. Ya. Tak joget dhisik engko suwuk bar kuwi terus genti piyai loro kuwi. Wis to, adewe nonton apik engko. Ya. Engko enek gerakan ya kuwi limbuk dandeng tak jurengi mencolot lho. Ayo. Tak jamin engko panggunge jeblok engko. Ayo. Monggo Asmarandana, Mas. Yuk. Iso karepmu ora iso karepmu. Ayo to. Kowe bintang tamu iki kudu multi talenta pokoke. Heeh. Iki tantangan pokoke iki. Ayo. Monggo Mas, yo. Asmarandana, yuk. Tak delok lho.
Rasa jabrut, ayo kok jabrut. Tolong. Awas. Yeay. Awas. Ambekan. Apik ya. Yo. Wah, jos. Apik tenan. Terus yo. Pripun, Pak? Sae napa mboten, Pak? Apik to? Sae napa awon? Sae, yo gitu. Sae wae. Oh. Lagi sak umur-umur lagi iki dadi limbuk. Hah? Lah pawakane ya wis entuk kok. Ya pamaan ana lho Mbak Lia ya ono lho. Hah? Kok dadi aku? Lah kowe kan bintang tamune awakmu ora. Wis Bob, aku ora omong. Saiki limbuk cangik omongan. Ayo. Lisa dadi cangike, terus Mbak Tati dadi limbuke. Bunga tanpa upama ya nduk. Dene awak dhewe sak loron ketiban sampur kon nglembuk cange ana ning wewengkon tlatah lembeyan wetan ya nduk. Iya, Mak. Apik ya, kaya wong kuwareken ya. Aja main-main ning kene ning gone piyayi-piyayi budaya ngono lho, Nduk. Iki kathah sik rawuh nggih kathah para kepala-kepala desa saka kiwa tengen desa Lembian Wetan kene, Nduk. Iya, Mak. Limbuke kata-katane goriyo mak terus. Lah ya cek ngono ta biasane. Terus. Nah, iki dirawuhi wong-wong penggede-penggede ngono, Nduk. Iki ya ana Pak Bupati ya rawuh matur sembah nuwun. Pak Bupati anggone rawuh wonten Lembian Wetan. Pak Bupati. Pak Bupati kuwi ya piyai luhur ning ya wektune di para-para iso kok ya iso apa ke kersa rawuh ana ning desa Lembean Wetan kene, Nduk. Iya, Mak. Kok penak kowe to? Lah piye? Aku kok dadi limbo wae, dadi mung yo, Mak. Nek sange Yo, Mak. carane takoki yen saka panemumu piye? Lah aku ngomong akeh limbo. Yen saka panemumu piye, Nduk? Limbo. Padha karo Simbok. Ngono ta? Iki kowe iki ndongake ngono lho, Nduk. Wis sowan ana ning Lembian Wetan kene. Kira-kira kowe ndongake apa dienggo masyarakat ngono, Nduk? Muga-muga masyarakat ana Lembian Wetan kene. Pak aku mah kok togok. Ora apik terus apik. Apik wae menggari delok. Tansah binerkahan dening Gusti. Lancar rezekinipun. Amin. Mugi tansah sehat. Amin. Amin. Jan bocah kok le pinter kaya ngono kuwi. Awak dhewe ra padahal yo mbladek lho, Nduk, ketanggal wingi-wingi iki yo mayang terus. Dene wingi ning Karanganyar, winginane yo ning ngendi? Ngendi to wingi? Ning Ngawi. Sesuk awak dhewe isih ketemu meneh. Jane tanggal 5, Nduk, ning Rasido mergo bintang tamune. Terus tanggal 6 ade ketemu ning SMA Negeri 1 Ponorogo ngono. Ya, adik dhewe sowan ana ning Lembian Wetan ngene iki seneng ya, Nduk. Kowe seneng apa ora, Nduk? Seneng, Mak. Oh iya, syukur bejo 1000. Liyane iya, Mak ngono kok
Iya, Mbok. Dadine kowe ning kene seneng apa ora? Sowan kene seneng apa ora? Seneng banget, Mbok. Oh. Iki dalange sapa, Mbok? Dalange? Hmm, Dalange iki mau jarene Ki Cahya Kutati. Oh. kuwi sing muni kondang seneng karo wong wedok akeh ngono kae apa udu, Mbok? Jare mono kaya ngono, Nduk. Oh. Iki mau disebutke dalang saka Sragen. Ning jane saka ngendi, Mbok? Jane saka Karanganyar. Hmm, Ngono. Mbok. Piye, Nduk? mik, Mbok. Lho. Mesakne mboke wis kaya ngono Kon kula ora trepes. enak. Walik kudune mboke sing mik ning anake. Ah, ngono. Ya kan ngelak. Kuwareken omongane. Sekarang yo angine akeh dadi sok ngelak kaya ngono. Ayo, Mbok. Lebu Apa? wae, Mbok. Limbukane wis rambut. Disuluki no. Ra iso. Sing nyuluki Mbak Lisa no. Ayo, ayo. Sepira ya? Genten ingkang sekar gadang lawan kembang-kembang menur kang ismu aram winar lan hayat-hayatan kati kusuma kang mangambar harum warkuku sing tupaku melon kalon hamar meka ler kusuma kang pindha Bathara kowe iki gek mlebu iki karo disuluki ngono karo jalan. Luar biasa. Nyuwun tepuk tangan para penonton untuk mereka berdua. Wah, apik lho.